Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng nun sewu kakang Narada kakang Resi Kanika Putra sarau jengan diko kakang Kanika Putra wong tening Bali Marti Kundo Manik dinten sak mangke menika ingeng rayipun Jati Murti ngaturaken pasegan pono rami kunjuk sandap pepodo paduko kakang Narada kakang Resi Kanika Putra kencang waru dayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali jadi sama sing gawe awan ini jadi sambungnya kami yang karya bombong rauh sing mana ibu ningkeng rokok yang sidik pangat dalutal asung pambakri pun diko adi pramis di batara guru namun kosong wang seri pun kepanang ibu ningkeng rokok yang sidik pangat dalutal ngaturakan putih astawan ibu ningkeng rokok mugi kunjuk ngosong paduka adi pramis di batara guru kalau nak non kakak Narada kulo tambah karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning kesan kulo kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kakang Resi Kanika Putra ah inggih inggih sampun mboten kirang raja kibisanipun ingkang ngeroko ing sithik pangdal-dal dinten ri kalenggan sak mangke menika di adi pramesti Bathara Guru apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggone ro ngadhep Bathara Indra luluk-luluk diwiji Romo Bukulun Semban kulo tansah pinangkaning kawit dadan sowan kulo tebih saking Sambika namo keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah semoga ping pabekipun ingkang abdi pun Surapati kunjuk mersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata Semban kulo Romo Bukulun ulun makarya bombong tias ulun ora liwat pangestu untuk merapa marang jeneng para kulo kulo pundhika jimat paripih dayana ing kasantosan apa dene yama dipati prayogakno nggone ro ngadhep kawula nandu ninggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun abdi pun yama dipati Rama Wukulun wangsul ngersanipun kakang Narada kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayu tadah wadono kakang Narada karana rikel enggan sak mangke kula wantun ngawontenaken pepanggihan pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Marti Kundha Manik mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa wigatosipun wonten asuka liraning penggalih kepareng ngalubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jati Murti anggen kula sampun kumelancang wantun hambuyung dhateng jengandika kakang Narada kakang Resi Kanika Putra kakang kakang sidik pangudal-udal alah jagat dewa Bathara nuwun sewu di estunipun sawon ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jernyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa panjenengan menika dados nalindranipun para dewa wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayembangan mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rinung nadyan ing wanci ratri katimbalan sowan kula mboten badhe suwala karena tentu namo mas tuti jabdo tawa paduka di pramesti Bathara Guru malah sak mangke gandeng kang roko sampun keparang sowan wonten ing Bali Marti Kundha dinten sak mangke menika mboten wonten raos ing gumana mosik wonten salebeting manahipun ing roko kejawi namung ing kala kula tampi dawuh timbalanipun paduka di pramesti Bathara Guru wonten menapa di panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa mongko menika benene kala adat ingkang sampun menawi keparang kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna nanging liwati dateng sanggaling para putra-putra kadewatan sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugia paring dawuh dateng neraka kanthi jejagongan catur netra kaning kekara isi dipangudal-udal kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka di pramesti Bathara Guru di adi Bathara Manikmaya kanjeng ingkang puswita rum kasiring samirana mrih om
Sekar Jatung Kunas Gandanya Raras Ratna Nindriya Mau sidam karing bauna langgeng kakang rodo kakang resi kaniko putra kenapa? Kulo namung badhe nyuwun mriksa kakang nyuwun mriksa babakan menapa di mesti kemawon kakang rodo ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra kayuwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sanggyaning para jawata inggihipun sami lenggah wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak nanging sabab menapa wonten pinten-pinten menika katingal wonten hawa panas ing sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata kakang menawi kepareng kakang amedarna menika saking dayanipun menapa kakang alah dalah nyuwun pangapunten lho Di nyuwun pangapunten mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngrasa paduka dipramesti Bathara Guru menika babar wisan mboten namung sejatosipun anggenipun ing raka gumujeng menika kala wau menika naminipun elok elokipun kados pundi ah nggih elok sebab sing ngandika menika pun dados nalindraning para jawata panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa ing ngertos mbah mosi ing jagat raya ngertos dateng mubah musik yang poro titah sampun malih poro titah swantah nadian kutu-kutu wangat atau kekimungan jinaring wontering pangwaus paduka nanging sabab menopo namun babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dateng roko isi di pangudal-udal menikotu merapulo mujutakan satu giling pandangan ugi saged mujutakan satu giling panodi dateng roko ugi saged kakang rodo menapi ulun menika nalindraning para jawata ha nggih jengan dika menika kami tuaning kayuwangan nadyan dipun kados menapakno menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuaning kayuwangan sanes kula kakang menika angka sunggal angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa langkung sepuh kakang rodo tinimbang keng rayipun manik moyo turta kula menika minangka dados nalindraning para jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuaning kayuwangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka kakang Resi Narada ing ngangka tiga adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking kakang Resi cobi panjenengan kakang Rodo kulaturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes kakang rodo alah dalah menjelang menika saged kemawon pados karti sampai kesupados ingkang raka munjat ngersa paduka dipramesti Bathara Guru ha inggih mboten dados menapa menawi jengan dikandangu babakan gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo sami dipun petang gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kawiyat mriku petanganipun wonten kathah menapa kemawon kakang setunggal
lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayuangan. Nanging jagat sak mangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar, mboten wonten kayu ingkang aeng. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan kakang angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa saka ngangenipun semedi wekasan daya kekuatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mengaten kakang nggih. Namung kula titik kanthi paning abatos jagat sak mangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang alampah tapa boten wonten ing angka 3 nggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng panglaosipun kayuwangan menika kiyang dadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Contonipun nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipuh etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayuwangan. Nah menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra boten wonten ing kepengin ngungkuli panglaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana mongko dereng purna darmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-gara ning kayuwangan. Inggih kakang inggih. Menapa wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg brahmana? Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paning abatos mboten wonten satriya ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semantep nase ketutupan roning salomba perkawis menika ing ngandadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bile titah ing damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten lur wong loro saudan telu saurupan. Mereka mboten wong limrah nanging pancen winong-wong dening dewane winong-wong dening sing kuwasa ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah mereka dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa. Lah kok menapa dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-gara ning kayiwangan mekaten gagahe nggih menapa dikuring ing semalah sampun priksa kabedhau duduk kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Rada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula kuwatir ipun ngados pundi krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan nah nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Rada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih leres kok di kula mboten badhe atur dura mbok menawi andang dhateng kemutra pun Bathara Indra sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi Indra wonten timbalan apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati ulun naden kapejaono kula nderek kula ugi mboten mangertos jumbuh kan jawipun Iwang Pikro Narada nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati paradine boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandhi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upami paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ing badhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayuwangan menika pukulun. Iya Yama Dipati nanging emane titah mau durung dingerteni sapa mula kangsong kuwi den saronta sawetara mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi gara-gara kayuwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Ah menika laku prayogi dilaku prayogi kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sak mangkiripun waton kanthi nampa kanthi ikhlas samangke dawuh dhateng sanggih para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat
tanggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun goro-goro. Dipun tampi kanthi kelas kanthi srana mekaten. Kula kinten saking pamayegripun ing neraka Gusti Bang Dalutal. Sarta atur waliyanipun ing neraka. Dinten samangke titah menika anggenipun gadhah gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan di, wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan. Margi pamotaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan kahyangan, tartemtu boten badhe damel goro-goro wonten ing kahyangan. Lha ning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesti Bathara Guru. Sikro-sikro yen permono kanca sikro ngakin nawang sesongko kong nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rowang wang dumadaning kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulung kanika putra ingkang pungkasan agar legek madyaning Datulaya Bali Marti Kunda Manik nalika semanten nadyan Iwang Pikulung Jatimurti Iwang Pikulung Bathara Guru gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut nangka wardukan iku jare meganter wadu jare mangerja ngenang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger Jawi piyang ngarsa tangkep ing mriku sebal bonamu apa kok kang dadi tarunane ora ana apa lo jawete ing damel geger madyaning kayiwangan kejawi wantun wanun wonten satunggiling titah pujanggara ingkang wantun minggah madyaning Bali Marti Kunda Manik akarya geger sanggane para dewa para dewing samya muningani dateng titah kala wau manung bae ing sanggeneng para jawata e kanca piyak-piyak e ana daya ana titah munggah ning Bali Marti Kunda e kanca piyak-piyak bae dalan bae dalan
kita tetap silani roh cuma kena stani rogale stani rogale pisan yang nanti kau makawe obronto Diko magawiyo bronto Kakang Rodo Kakang Resi Kaniko Putra. Ah, menawi di sak menika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayuwangan mboten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Ah, lho dulu tenang. Perkencang warudayong pak-pak wong pak-pak wong. Ah, lagu mele. Bagong iki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang iki ngopo bocah iki? Ah, Di. Nuwun sewu, nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun pirsa piyambak? Jam terbangipun Bagong. Mereka mulai menjelaskan buatan ngatas-atas ah, mereka mangke menjelaskan saged wah kewirangan lidi inggih kakang kulo badi ngatas-atas inggih inggih ah itulah bucah kok nekati jamak-jamak ini yuk harus apa ngono lho nganti bako kok tekanangan ini gatine apa lho pono kawan Bagong sawise sato tonggon pungadep podorarjo sak pratamu Bagong pono kawan Bagong lho ra edan ta iki mulane kan mau dirasani ora nyaut lho wah lah bocah edan nggih Bagong wah jan wis ngeget-geti iki teko iki lho teko dengkul kita iki ora iki betara nrada wah dewa dewa waduh nyuwun ngapunten pukulan mohon maaf lahir batin ya ya wah bocah edan ora iki kata dewatan to iya iki kayangan Suralaya waduh mongko kula ora numpak sepur lho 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 kok ora numpak sepur iki lho jare Surabaya Suralaya wah edan tenan iki ya waduh pirang-pirang iki ya dewa iya sawi iki lho basa kita iki sinten bengulun Uwun Bathara Indra waduh Bathara Indra wah iki dewa kok untune pasangan iki asli nggo ngethak ndrasmu iso pecah. Wah, dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran apa? Yama Dipati. Yama Dipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki jin niki punan Bathara Guru, dewane ora dewa. Lungga kita iki. Edian lah. Hah? Kita iki kandhan-kandhane. Yo, duel yo. Wah. Dewa kok ngeplaki yo ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manekwaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita diajikan tanpa ndata trakama? Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo? Pukulun
onopo astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong, kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Waduh, Pak. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat ki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho pukulun. Kowe sapa wae jenenge? Bulan rada, ulun kami itu aneh kayangan. Ayo kau sikit santai. Waktu naik saya semangi kok kesusu-susu. Bagong dalam podo kandura harjo sak prapto kita. Nereng sambil pitu. Tan sapi naik dengan kami dadan. Nereng sambil kalau kebarang kalau ngatur akan sembah sungkem. Sambil dekem kalau antem. Kita kuwi titahing ing kladuk gecul ku marucul. Nggih. Ulun gedhe pali marmo ulun Bagong. Matur sembah nuwun to kulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe. Dayane ana ing kasantosan to kulun. Iya Bagong, prayoga nggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten to kulun, nggih kula ngertos to kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angringan iki lho. Iku Kakang Narada. Lho. Sampeyan ngene iki sepon iki to? Iya. Kakang Narada. Iya. Kowe rada raja sak pratamu Bagong. Pengajenipun Kakang Narada. Sing Kakang iki kono wae. Hei ping bola-bali lho kowe njongkong karo aku. Ki dadi masalah iki. Mosok aku mengelok Kakang merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggih pun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe omrah entuk. Ya, wis tak tampa. Pengestuku tampan ana. Pengestripun Kakang Narada. Lha pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan ke kayangan kedayaan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada. Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko libukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Podolarjo sak prapto kita Bagong. Nun, kita Podolarjo. Kita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun ora dong kita kuwi Podolarjo. Kene-kene tak andani kita iki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekake jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh, nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok anjer orang senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada laturi sabar. Sampun boten saged. Bagong semayane. Kita padha larjo Bagong. Nggih, Bathara Indra ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki nek nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ais ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Narada.
Sudah gak lama pingsan. Wah, kula malah mboten wantun bagekke bungulun, ndak malah kewirangan. Bagong Bodhara Harjo. Ya ulun tampa. Bodhara Yama Dipati kita padha slamet to, bener ya Dadi? Lah rak tenan lah. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Bener mantan to? Ngapa? Nika seneng burine pukulun Bodhara Gering wae ya widodari. Ayo, ayo widodari. Ha kene widodari ana sing elek. Lah muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lah nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdining widodari ya wis mile sing apik-apik widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe kowe. Sak penake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh pukulun. Ulun bakal nyuwun priksa. Nene nggih. Badhe nyuwun priksa menapa pukulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Cukup sinau. Ngeten nggih pukulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu kayangan. Medun meleh kula. Kita wonten gunung gede tak unggahi. Dudu kayangan, medun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medun ming maplurut. Atren belane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya rasa tekan kayangan. Ha ya kepenen ngono ya. Wong niate jujuke ning kayangan to ya. Kaya-kaya apa ora. Bosone Islam mutu. Hmm. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medun. Munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung iki gunung endi? Gunung Kentur kok ora blendruk. Wena-wena wae gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok aku lho. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulaulin. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat. Dalam kurung Himalaya berarti ki langsung kula penak krekel-krekel wes kaya panjat tebing iki kok tekan pundi wae sing ana alun-alun gedhe banget wae ora ana wite kuabenggon panas sing ngentang-ngentang repat kepanasan repat kepanasan iya nek cara jagat perempatan ora repat kepanasan ku tapan kanggo titah ingin bakal suwana ning kayangan dikeparengake punapi mboya gumantung ning repat kepanasan nggih teng mriku repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget tulisane tulisan Kawi bakso Kawi aja mlebu rawane kok arah dedek. Jajare wonten gepura-pura terusane Suralaya. Ini jelas wajibul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta loro sing jaga repat kemasane Cingkara Bala, Bala utawa Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi godo. Sisi nggawa godo, sisi nggawa pedang.
aku ki arep kula kula ning ajeng sowan pulun Bathara Guru ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Jingkara Bala. Sampeyan jenenge sinten? Jingkara Bala Upata. Nggih, cincir ribet kula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus drusel mlebu. Drusel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pulun, niki sekanten apa? Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datuloyo ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten Bu Kulon. Kulon niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendungi di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Abi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong ini. Mutar kurang hari tak pancing dok, katut kabeh. Resah hati kula pukulun. Pokoknya sedih. Sebabe dek wingi niku ora kula jagongan kali Gareng, kali Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapakne awake dhewe kok? Aku kelingan to. Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nanti Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Tru, berarti bapakku ya begawan Salantara?" Petro muni udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana londo jajah Indonesia kuwi nalika semono kuwi nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng ngono. Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dobani jenenge Bagong. Kula kok rada keloro. Keloro nggih. Maksude pastor yang luar sing kaya ngoten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula ono manyah munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun preso pukulun. Ning mboten preso lelara lho. Iya. Aja nyuwun periksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku do ketemu karo bapakne. Ha terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora bukun. Katang rodo kados undi? Lah wedi arep. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh ya. Aga dipun dongaken ki mawon. Adi Pramudi ugi nalika semanten derek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, "Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah hujan." Maksudnya? Maksudnya pripun ya? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungso kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung bingleng kenganglangan mergo ora duwe ruwang, tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan liwang pikulun padha wenang supaya diparingi ruwang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula
iya dadi kita yen golek bapak ibu kita kuwi ora ana pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak royo-royo kula mendaki gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngono sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, jane bapakku sapa to Mar kok. Kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar cerita ngoten niku ha tak paido. Ha Bagong niku wong sekolah e. Meng diapusi kedadian saka ayang-ayang. Ana sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa. Mbok coba ayang-ayang kula niku mang gawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten. Lho niku butuh bukti ora meng watono omong. Masa wong gumelar ning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu meng dicipta saka ayang-ayangan. Ora mungkin. Gak akan terjadi. Bagong, ngapa mana lagi jarat lagi? Ulang nyandani ya. Ulang kini nali kasemana nek seni aku ra butuh saksi. Saksi iso disogok. Aku ra butuh saksi. Saksi nek wong burung Bathara Guru saksi sing ora iso dibuktekke. Saksi golek-golek. Nggih to? Apa kula ndrada muni urung aspalan we? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek gak saksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula suwan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang. Kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Sane kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Samana-mana kendel mamon pulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Ah, kula cemangaken, kula cemangaken. Aduh, kriwian dadi kerajaan, geguyon dadi tangisan iki wong kok ora geger ora karo-karo nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Wirataya. Ngawe tang saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trimo Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegese, tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Wong golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan? Tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek pikulun mboten ngerti, bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah suasan saka ayang-ayang. Aku lah nrimo. Tan trimane Bagong. Sangen ngerti nek Bagong nesu. Bisa tau? Siji, Bagong ini nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganan ikan caku tak entek kabeh. Ini Bagong ini nesu. Niku, mulai ngati-hati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis. Niki kriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sama aja mengandalkan sopo nek sampean ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa seneng mburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupani. Edan ta. Ya iki kok keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kali Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ra mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Thank you.
mantu sidam sekaring bawono langgeng. Oh ilahe ngapik no mantu sidam sekaring bawono sekar mayang edan tenang ora edan kowe arep ngopo ndro lho kowe sampe ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indro ayo kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayuwangan ngerti yo iki kayuwangan ing Sudarma ulun ulun ki atmajane ki wong pirun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padhane aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane bakal diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsane ing pala dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Mbekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara Puntadewa. Lagi sedih-sedihe dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon. Nah sing sedih wong dhewe derajat dhewe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta. Semangkang. Barang apa mendelik nang arep aku? Kuwi bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ada ngaku kere ya kita bali neng madya padha rak ora iso wis tak niati aku mati neng repat kemerasan tak lakoni mergo ngerti ya aku sowan mrene iki ora ijen lho nggawa wadya bolo nggawa bojo panjen bojoku wis tak tanting yem aku arep munggah neng kayangan aku mesti ra bali aku mesti mudhar melu mati ra gandeng kula tresno ae Mas Bagong sebaya mutus sebaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki samyem nunggu nang repat kepanasan kepanasan ngeban pecah sirahe mbok men aku nunggah ngene wis berdua dua sejoli karo bojoku ndro dewa iki ora malati nek karo Bagong Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandr ora ana sing kewalat babar blas. Kok numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu ye. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba. Sing jeneng wong bebrayan ana ning alam padhang. Sing wis resmi dijabke karo kawula kuwi aja nganti ditokke njob. Ben duwe anak, ben beputra. Aku wis dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sama metu njaba metu berarti titah ini udah kurang ajar iso melu-melu karo dewa wis nang ditok njaba ta kita sing metu njaba mah beda e tegese metu nang repat kepanasan Endra ali omong iki sing genah aku ndak malah kewirangan kowe ayo takjak metu nang repat kepanasan ngono takjak metu nang repat kepanasan sire karepe bakal tak jarwani sapa wong ngatuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe areng ngerti. Bar aksi tipu-tipu karo aku ya. Bar ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Bonda? Buya. Buya ya apa kulun? Buya iki ora. Oke. Nene aku nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho yang ngeritikan tadi terus kata-kata ini diiku
mesti lah rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineneng repat kemana. Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya. Mboya tak wenehi. Apa ya? Kamelasan. Mergo aja kok kowe. Warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njowo kramas epek-epek. Aku wis bar kramas pisan, Jo. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas, yakin sumpah. Aja dikramas sing gowe epek-epek. Indra jinjungan metu njowo ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak jinjung metu njowo malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak ken njowo iki dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Kenapa? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng pono kawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong ing menggah wonten ing kayangan. Ah, dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik ning kayangan disembah karo para dewa dinake ceret. Are ditumpangke ning kompor barang-barang trembelane ora. Ning nun sewu. Napa sendi? Aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejol kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang kemarang paduka. Nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Ah mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaken ya dikur kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dateng kula. Ah. Bagong menika kalian sinten-sinten mboten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih kae nggih, inggih sampun mangke dipun pas-pasraken dateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun. Utawi dipun pasraken dateng sanak kadangipun, inggih menika kala gareng kalian Petro. Mekaten kae nggih. Nah ingatan kula ingin badhe merpeki dateng pono kawan Bagong mangke kula ingin badhe melabaraken sejarahipun Bagong Kakang kaya ini kula semanggaken yomo dipati wonten dawuh.
tetapno sangganing para Jawata kininen ngundurake Bagong Mbok kepriye carane mriki ngestaken dawuh ya pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ulun nedya tedhak saka Sela Kandha Warudinanggon manjing jroning Suralaya Kakang Narada menapi nderek sewados dipun bibaraken sangganing para Jawata para widodo lan widodari kakang inggih nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lare alit purno gatining panangkilan sanusa sungkur kedaton jero saking gambar kencana kedapit gambaran gading kadiraken sangganing pomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samangampil patraning Prabu kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Naranata katon ngirang penggaling Sang Nata wau wow.